Ayo Pras, ngadeg Pras. Mbak Yuku. Oh iya. Tak ngombe sik iki angkatane rada abot nggih. Ya ora apa-apa ngunjuk sih Mbak Siana. Iki kelas bulu mungsuh kelas terbang. Sing ngadeg kok Pras. Wes nang kene to yo. Maaf. Waduh. Ngentut to kowe. Ora ngentuk le nyepak-nyepak. Diatur silite jan. Kamu rawani ngomong lho. Ayo iki ali lambene ora ana krem kampase kok dadi. Ngentut e. Wis lo setrum. Ayo nembang apa ro plastik iki? Liwung. Ali wong kok. Oke. Ya pangunan ya dikak. Wong. Ya, ora apa-apa. Liwunge wis umur ki kaya ngapa iki? Ane ya padha aku ya. Pokoke tak kok dirasake. Heh? Kaya ngopo rasane? Ya, kon nek wis ngrasake iki nek wis kelakon. Ya. Nek durung urung iso. Apa to? Arek ngrasake aku. Kok nggo gelas? Lali. Ayo. Liwung yo. Iya. Heh, engko tak ewangi. Sinden apik keseselan sinden paut. Jadi gerakane ora iso padha. Ae cilaga ya, Mas. Ya wis ora apa-apa. Mau cah telu wae malah apik kok malah. Diseseli saka TK Abah. Ya wong karepe dhewe kepengin eksis. Ya ora apa-apa, Mak. Ya. Iki mengeti hari jadi desa Triwidadi Pajangan kene no. Ya kaping 73 tahun. Ngono ya, Mak. Ya. Kaya sing ngendikake panjenengane Bapak Wakil Bupati. Ya. Mau no, ya pancen bener ya, Mak. Ya. Mula awake dhewe wajib ngaturake tang sugeng tanggap warsa muga-muga saya ngrembaka saya becik saya apik
saya maju desane, saya rukun masyarakate, saya tentrem masyarakate, nampa barokah ing Wang Mahanasa. Amin. Sing dikarepake ya pancen kuwi. Bengi iki iso kelakon wayangan ya merga Bapak Kepala Desane bekerja sama karo panjenengane Bapak Sabto Sarosa ya sing paring dana aspirasi bengi iki wekasan bisa gelar pegelaran wayang sewengi atas iki no ya matur sembah nuwun ya Mak ya ora kok ming tanggung jawabe Pak Lurah tok supaya desa iki maju kuwi ora tanggung jawabing para bapak-bapak perangkat desa ora nanging kabeh duwe tanggung jawab minangka dadi masyarakat Triwidadi Pajangan kene padha ngreksa desane gawe srana supaya maju desane ya pancen bener linambaran rukun linambaran sayuk sayek saeka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane wis tak aturake ngarep sing abot dadi enteng sing angel bakal dadi gampang wekasan iso mujudake desa ingkang gemah ripah loh jinawi amin sing dijaluk ya pancen ngono Mak iya bengi iki pergelaran wayang sewengi atas no iya nganti sindene dhuwur ngisor oh iya iki pancen wis ditengeri dhewe-dhewe iya sing dhuwur iki klebu sing ijik nom-nom tur ijik urung dibojo sing ngisor iki wis donde bojo. Oh iya. Alias wis rada tuwa-tuwa. Iya. Lah mau kok isih cilik. Kae nganu kok no. Saya tuwa ning saya mengkeret. Ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Ayo seneng-seneng suka parisuka. Ya. Lakon bengi iki dijaluk Bagong bangun desa lah janjane iki ming lakon gaweanku kok dadi malah akeh sing seneng. Iya. Pertama kali tak lakoke iki neng Bambang Lipura ning ngendi ya kae? Turi ya iya. Kayak aku bingung nganti ora iso omongan apa-apa, lakon kuwi tak gawe ning isor blencong ngene iki kari ngarang wae aku nganti tekan rampung. Lho. Lah kok malah sedo seneng. Iya. Kejane aku malah sengit. Lho. Wong aku suwe-suwe ya jelek nglakoke kuwi nang ndi Bagong bangun desa. Bagong bangun desa. Ya, nganti merembet tekan ndi. Sesuk ki tanggal 30 nang Blitar wis dipesen karo panitia, mengko lakone Semar membangun gedung kesenian. Lah. Aku ora goro iki sing ana piyaga sing krungu. Dek impin ning Tulungagung lak diparani panitia saka Blitar. Nun Mas Nom mbiyen lakonipun Semar membangun gedung kesenian. Siap aku. Aku lho Semar bangun ledeng kowe iso aku. Asal mboten dinyang kula niku beres aku ya. Ya ngono ya Mak. Ya aja ngono terus aja ngawula banget-banget. Ya mergo kabeh nek gelem dikarang ya iso kana. Iya, wong kabeh iki ana sambung rapete karo wayang. Ya pancen ya bener, heeh. Iki bengi iki ngaturake bintang tamu. Ya, sing wis malang melintang. Ya malang ya melintang ya. Ya malang ya mujurna. Iya. Panjenengane Masehana. Masehana wah. Sehana Nugroho jarene. Iya. Ya wis ora apa-apa ndumpleng jeneng ya wis ben. Ya mangga. Ya Masehana katuran jeneng. Mangga-mangga Masehana. Tindak mriki kula rencang. Sehana saking imo kiri. Masehana pancen. Jaluk mik iki mesti. Kok saya lemes ta rumangsaku. Rumangsa wis duwe kok nyilih aku ya kurang. Apane? Mik ta? Oh ya. Lha dijalke ta? Ah iya iya. Sing seneng nggonku kok ya. Seneng sapa? Mik. Iya iki Pak. Marai ra ngantuk. Apane? Mik. Mik kok marai ra ngantuk ngapa? Coffee mik. Ah iya. Anjir. Durung kopi iki marai ora ngantuk. Ora ngantuk. Kadang kala ya iso dicampur barang sing marai ngantuk. Nggih. Ning marai ora iso nikmat.
Ya iso kok ya. Kok iso? Kopi iki marai ora ngantuk. Ning kadang kala menungso ki sok serakah dicampuri barang sing marai ngantuk. Lah, rak manglier ta? Heeh. Apa barang sing marai ngantuk? Sing mari ngantuk. Udu. Kok njure ndu melek. Ayo gonta ganti. Susu murni. Sese do cerdas e. Nek bangsa kaya ngono. Ya nderek Mangayu Bagya. Tanggap Parso desa ngendi Mbak Siana? Triwidadi. Nah, ingkang kaping Mboten mangertos. lho lah kowe iki salahe nang kono kuwi. Mboten salah Mas, kula wau nggih dikandhani ning kepinten nggih ngoten. Namung dikandhani Triwidadi niku rumiyin kelurahan telu dadekke siji. Oh. Dadi sakniki dadi Triwidadi. Kelurahan telu iki ngendi wae? Oh, kadang Mas. Niku wonten 3. Karangkabolotan. Ya ora sembrono lho, ya ngrungokke tenan lho. Nggih namung ngoten menika. Oh, kelurahan telu dadi siji. Dadi siji. Menika berdirinipun Bardur Setut. Bar apa? Bardur Setut. Durstut ki apa? Ya tahun pira ngoten. Pokoknya 3 desa jadi setunggal. Jadi Nah, setunggal. sekarang sudah berusia 73 tahun. Lah niku kula kelingan 70-e. Jenengan 3. Sampeyan niku nek dadi bintang tamu ya kudu nyatet kaya ngono kudu Pun dicatet. kula catet ning paule nyukani nggih ngoten niku Mas, ampun nyengeni kula. Kula ora nyengeni. Kula niku wong ijen e. Lah ya ngerti nek sampeyan dhewe niku ngerti wong sampeyan niku jajare. Mongko kula ijen niku ora ana kancane. Lah sik to. Sampeyan dhewe niku mergo ora kok perkara piye-piye. Ning sampeyan niku jane dagelan cethil. Kok cedhil? Lah kudune nek ditanggapi ya golek pasangan. Sing sampeyan emoh dibagi dite dipek dhewe. Lah niku klentu Mas. Kok klentu? Klentu niku. Perkiraane rak ngoten. Heeh. Aja ta. Ning mboten Mas. Mergane Malah nggono loro tetep siji sih Mas. nggono tetep siji piye maksudnya? Angel. Kudune nek nanggap wong loro, Heeh. ki upamane 100 gitu Mas. Heeh. Dadi 200. 200. Bareng ijen Heeh. tetep 100. Oh niku. Ya mboten napa-napa. ora apa-apa. Menika kangge Mengabdi seni karo budaya ya aja diukur nganggo ukurane dhuwit. Mboten sadukur nek dit ki ukurane nggih semonten nika. Nah iya. Atusan ya ambane semono. Klitik ya semono gitu Mas. Maksudnya aja diukur dhuwit ki sampean le pentas ki aja diukur kae dhuwit. Nek wis sagu ya sagu. Sing penting saguh Mas kula. Nek sampean kurang njaluk kula, ora apa-apa. Ayo isin to. Apa padha-padha tanggapan dhewe kok jaluk. Upami kurang mawon ngoten niku. Ha kira-kira kurang ora? Lho. Ah seni niku rak rasa to Mas. Ingkang dipun gunakaken menika rak rasa. Heeh. Seni sentuhan rohani. Betul. Menapa-menapa niku kangge rasa. Panjenengan nek nyukani kok kula tolak, rasa kula rak mboten sekeca. Nek mboten nyukani, rasa panjenengan yo kebangetan. Wis rek kae tak pancing-pancing malah aku kena dhewe. Ya ora apa-apa. Mboten namung kangge hiburan. Mergo apa-apa ki nek ora nganggo hiburan ki bakale ngene Mas. Sing jeneng penyakit apa wae kuwi nek angel tambane. Kuwi tambane jane ming gampang. Atine ora kena susah, atine seneng, nek iso guyu sing paling banter terus sing lega. dalan. Aku edan. Oh, kebablasan niku. Anje Mas leres. Apa-apa lara apa wae nggih dienggo seneng mesti mari. Mari. Ana lara kon mesti ana tambane. Nggih. Nek ora ana tambane ora ketemu kura. Nek pipane dawa. Ya ora apa-apa kok ya. Ya dalang. Iya. Iki ning Nawala Mas Yono. Ya. Diwaos rumiyin saking Pak Giri Plombongan. Sugeng dalu bujange keparenga badhe nyuwun lagon samping gunung Kembang Rawe katur kagem Pak Lurah Triwidadi lan warga masyarakat Triwidadi mugi tahun 2020
Pak Lurah majeng malih matur sembah nuwun. Wah, ya iki apik iki. Pak Giri. Ya. Oh, ya mesti dadine nggih. Diaturake karo tetembangan Mbak Siono kok ndak? Oh, cing. Kok kathah sanget e. Wah, enom kabeh iki. Enom iki kae es seger kae iki. Obatake degan wae. Nggih. Kok kulino klorin dodol degan masake. Ha iya. So tak goleke uang ya. Tak goleke sinden men jegleng ya. Anjing. Ya, sik. Iki mungsuhmu beda dengan yang lain iki. Wah, nggih mboten ana kula. Lenggananmu ra ono kabeh iki, Cuk, ra iso kabeh. Napa tekate ganti lengganan. Heeh. Coba nek ben ora jenuh. Ah coba Mbak Ayu, ayo. Nah, wis iki aku ngrungokke suarane Ayu karo Siono iki nek rekaman iki kaya nom-nomane Mbak Basya mbok berenjak. Lah ngapae? Seneng aku. Ya yo. Kok niku? Ah sapa? Jare anyar. Anyar. Ini riki-riki. Jan apik tenan iki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh, cukup kemi ya. Milih niki. Milih sing endi? Mbangane kleru aku disengeni meneh. Wis nang kono wae. Lah ngapa? Ben singunen. Didukke ora? Dukke no ya. Didukke? Heeh. Didukke? Heeh. Ngisor apa dhuwur? Ya nek didukke ki ya ning ngisor to ya. Oh ya alon wae. Berarti. Ya rada mentul sithik iki. Ya karang sikile iki ana gajiye. Sikil kok gaji. Lah, Gaji iki rak ya ora nggon sikil. Anggon apa? kon ngendi? Nek jeneng sikil iki tetelan. Ngono aku ora kerep nggo mlaku. Eh? Ngono aku ora kerep nggo mlaku. Ya sesuk dilakokke. Alon-alon. Alon-alon ya Pak De ya. Nggih. Seneng aku. Kowe yo Nyumli. agene mau tak jodoke iki kok emoh. Agene yo seneng. Suwe-suwe ya saya piye. Piye? Aku piye Pak De? Aku piye? Saya suwe saya lemu busana tata riase iki saya apik. Ayu kowe. Aku tak ayu. Ayu. Mbok biyen-biyen wis kok ya kedhisikan sik keswan. Ora kaya biyen-biyen gayo ayu ki kayamu ya apa? Awang omah mung kari kompor tok. Tiras nggo pecel lele kobongan kok. Duwemu apa Pak? Senajan kompor rak marai panas. Nah, Apa-apa ati iki nek dingin ora kelakon. Nek ati panas semangat ya ora yuk. Ya, oh. Lah iya. Kok ya etuk muntir ngono. Ning wis jodoh kuwi ora muntir, ora bengkong ya ta? Ning tresno ki nestrane apa kuwi? Piye le ngomong ki piye mbok dibenake sik kene omongan ki ya. dibenake apane? Tolong benakno yo. Tutuke. Tak benake. Heeh. Moh teles. Teles. Teles? Heeh. Tak lapis sik. Ada untune gingsel dan Guramu ya iya lho. oh gingsel kok 8. Ora ya. Iya. Nggih, iki Asmani. kon ngopo, Pak? Kon ngopo iki? Nah anu ya ora awake dhewe iki ngomongke berase isih pontek ngono wae. Beras. Ra ya omong-omongan sing ana hubungane ning seni budaya. Oh iya, lha iki acarane apa to? Heh? Acarane apa? Sok meneh ki ngrungokke. Piye to? Dadi sinden ki nggawa catetan. Ora lho, maksude iki. Maksude iki acarane apa? Nah, mau nek ora ngerti tekon. Lah aku saiki tekon. Tekon ki kudu karo sing ngerti. Lah sampean ora ngerti? Ha ora. Waduh, ya aku apike tekon karo sapa? Tekon karo Yulimbo. Oh, lah niki acarane napa yu? Lah apa aku ngerti? Kok ora ana sing ngerti? Heh? Kok ora ana sing ngerti? Ayo kabeh wis do lamur kok yuk.
Ayo wis tuwa-tuwa kok ya. Alah ya wis apike Nembang. Nembang. Nah, iki ana camping gunung Jengglengke. Ya. kon jenggleng Pak De. Sopo? Ya awak dhewe iki lho ya. Ya si kompak kok jengleng-jenglengan. Ya ora apa-apa mah kepenak to. Ambo. Wah. Lho maksudnya iki nek tembang dijenglengke iki rak ya kepenak. Tegese ditabuhi karo Oh, gamelan oh. digenjlengke jleng. Ya ta? Ayo. Iya. Ora mepet-mepet rono. Lah ngapa aku seneng mepet kene iki lho Pak De. Heh, Seneng aku mepet kene iki. katut kowe. Hah? Katut Katut. apa? Hmm, Lah ngopo? plerokane. Plerokane. Anggere mayang cerit. Merip. Oh. Okeh ledok. Wah. Nek Ngoyak. plerok cerit ngono. Heeh. Aku iki nek ngelokke ya kleru kok. Mlerok ya mlerok tok, mlerok kok metu banyune trik. Aku ora omong, teneh blekku wis teles kabeh. aku ki ora omong metu banyune. Aku kok trik. Cerit itu penegasan supaya orang itu tahu nek kur plerokane ngono nek kur monoton. Nek Inggris cerit. Ateges plerokane iki teles. Wah, tajam. Wah, tajam ya aja trit. Lha piye, Mas? Slep ngono. Selepke kepiye to Pak? Nah, lah iki aku le cilaka ta. Selep adalah Apa? Jelasno. sesuatu Heeh. yang Yang. yang Yang apa? Nesep ngono. yang mlebu ngono lah. Lebu ngendi? Ayo mlebu nggon rembug. Oh, aja mancing anyang to. Ayo. Kene iki wis pirang-pirang minggu kesepian kok. Yang apa? Bojoku luwih, Mas. Oh, nanti. Jakarta ya? Woe nyambut gawe. Ah, nusul anake kangen lah kok marah kangen karo bojo aku. Kowe berarti dhewe nang omah. Dhewean, Mas. Oh ya so. Ning ngopo ora wedi? Atimbang nganggur to, Mas? Heeh. Kula gelem ngancani. Oh, nembang to iki. Niku Mas. kempling, Mas, nggih. Berarti Pak De ning omah dhewe apa piye? Hmm? Pak De saiki ning omah dhewe. Sudah terbiasa. Oh, tak kancani apa piye? Makan sendiri. Cuci baju sendiri. Heeh. Tidur aku sendiri. Delok-delok ya sendiri. Ora ana lagu kok nganggo delok-delok ora. Lha iki dijawake, Mas. Oh, Dijawake. iya. Santai wae, Mas. Santai ibaratnya Mas Romai Rama. Aduh. Santai. Oh, lagune piye lagune? Teng tulek. Ding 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 ding. Adeng deng. Aduh. Santai. Aduh. Ora gune kok. Sak ngerti ku ora ngono kuwi kok. Piye to, Mas? Dang tenet. Dalane dalalang. Tenet dang. Tete dang. Aku rak kur musik tok lah aku campur kendang barang iki mau. Wah, berarti cangkemmu amot gamelan to? Wah, ngantek mucuk-mucuk kebak gamelan. Asindan wis tamplok kok. Apa jajal ayo dimplok. Tegese suarane. Oh, suara. Kok tro ayu kon ngemplok yu. Aku iso apa mbok emplok? Aku iso apa mbok? Ora aku kok ndak mah dadi togok. Lah kok iso? Hah? Kok iso? Ayo ora sedul. Terus anu lho. Lah aku ki cilik lho Pak De. Oh, cilik ta. Ramping. Ramping yo. Ayo. Mangsing yo. Ayo Blackwood. Apa? Blackwood. Apa kuwi? Blackwood iki blabak ning sing lho iso diklothok. Ayo, sampai gunung. Sampai gunung iki. Rasa aja dirasake kuwi. Sing penting awake dhewe bahagia. Iya. Neno ya. Nadane sepiro? Nadane. Sak kuatmu wae. Apa-apa kok aja dipaksa. Romai Rama bilang santai. Yo. Saben. Ya, Mas.
napa-napa santai. Apa meneh rong ngerokok. Sakarepku kok ya. Bage manu sak karep sampean kudune. Dalang udut kok dilokke. Nggih pun sak karep sampean soalé dielekke wong tuwa wis ra gugu wae. Wong tuwa. Wong tuwa. Wong tuwa kok wong telo. Wong teyo iki piye? Lho, tegese telo ki wis tuwa, Mas. Enggak. Wis gak capek gunung kok. Gak capek gunung aku krungu suaramu ki seneng yuk. Rasa ngepe. Suara kok wis seneng lho. Aku rong nyuwara ya. Iki lho le marai ngejak omong. Piye to? Sampe piye? Lah aku ki tekon sing urung dijelaske, sing aku urung jelas iki tak tekok. Tekono, engko nek iso tak jawab. Lah iya. Piye? Mbah Wah, lali to pertanyaane. Sok menehi nggo buku. Ya. Saben bengi. Ane ndi yuk bengi-bengi. Matun. Matun kok bengi. Mas cokot kobra. Gede apa cilik? Ya manut kobrane yuk. Wis gawe nyanyi, nembang. Ya aja galak-galak to ya ndak cepet tuwa. Aku ki ora ning saking semangatku. Ini nyenyek banget iki. Ora piye Kok cepet tuwa? Ah ya wis gaekane kok. Nyawa. Kurtekno kerep seneng-seneng dadi ketokno. Wah, iya. Ayo yuk terus. Nyawa. Iki ngopo? Wis tuwek begijikan. Karepku karo jenggleng kowe ning wis ora kuwowo. Ya kudune iki dipaske. Sing ngakon kowe ya. Mesti soalnya le senior kowe. Awas kowe. Sing ngendang ndi? Mula digatekke. Ayo yuk. Nah. Oh, alah. Aku nang mburimu ya yuk. Ngapa? Oh. Ning mburiku ngapa? Dadi kaget iso gujengan. Gujengan. Gujengan apa nang mburi kok gujengan? Gujengan klambine lho, Mas. Aku lambiku suwek ya. Kuwi sing tak angkat. Ngoten nah ketok. Mbok yuk. Wis 2 minggu yuk. Lah ngopo nang minggu ra ngopo? Ah, ibune kerasan meneh. Ya gek kon mulih. Kon mulih. Ayo sesuk. Apa disusul? Ora Iki dhewe to. Sindenku ya ana sing dhewe ya kesepian. Sapa? Kae pojok. Bubraske ya dhewe lho. Rasa tok omongi. Wis wong tuwa iki rasa dikandani aku wis ngerti. Oh. Kok ora tok jak mblono. Wayangan terus, Mas. Oh. Engko tuwas nang kono ya weruh wong turu. Kene kelop-kelop. Edan ya. Yen mamajang mong karo janur kune yo pas to nek pas kepenak Penak ta. Tengangane kuncine iki ning nggon wayang. oh wayang nek wayange piye Aku ndelok ngene iki ya tak inceng iki. Mbasa jleng aku ya jleng. Maaf. Kok malah maaf ki piye? Kudune iki njaluk matur nuwun kok maaf. Ane ra tak bareng iki ora pas kowe mau. Matur nuwun. Kuwi dibatin wae kena. Soale kono ya kurbatin Mas. Jleng nek lahir ku lu ngamplop. Yes, tetep tok-tok ra krungu kok. nek bab ngono kuwi langsung Nah, penak yuk terus tak ngetke terus kok iki.
Engko bosen. Eh? Engko bosen. Wong akeh ngematke kok bosen. Cengkokmu ki lho yuk tak senengi. Piye? Iso metit. Kembang. Aku seneng mentit-mentit ngono lho. Ah iya. Patuk, Mas. Kok watuk ngopo ya, Pak De? Eh? Kok watuk ngopo? Ya mergane duwe tenggorokan. Tenggorokan itu batuk dikarenakan bisa bakteri, virus, atau rokok. Nek Pak Seno kenapa? Nek kuwi ya bakteri, virus, ya rokok nek. Mula Pak ampun rokok ndak watuk. Bayi kae ora udut. Watuke ngikil. Oh iya ya. Bayi. Heeh. Kae mergane ora ngrokok no. Ora ngrokok. Oh, nek upama ngrokok watuk nek bayi. Ha nek bayi kae ora ngrokok watuk. Homo. Heeh. Bayiku kae kur wae nge. Ora sehat berarti. Nah, ae Mas. Kulino mepet rono dadi kekidak-kidak. Direne yuk. Pripun? Jebulane. Kene ana sinden. Heeh. Maaf. Piye nubruk apa piye? Ya ora nubruk kok ngidak. Oh, ngidak apane? Apa ya mau? Ya kok rasane mak kenyil. Berale tak idak cilik. Nek gedhe nang jeblok. Mboten Mas, enggak jeblok dadak ngerambangke. Kambang wae waton. Iki ngopo? Serik ya serik. Ning iki pementasan iki grup. Dadi kerja sama. Grup kok kaya WA grup. Apa ndek pulsa Mas? WA kok nggo pulsa? Orang aku ya. Ora ya hari gini kok pulsa. Apa ya yang benar? Kuota. Kotane ngendi kuwi? Kudu kuwi ya. Apa ya? Kuota. Oh, kuota. Nah, Kuota. ngerti tegese kuota ora? Oh, ora enak piye? Kuota ki ya sing sok dienggo WA kuwi lho, WA-mu. Oh. Aku ora tau WA-WA-an nok kowe aja njaluk ya. Ora ndek WA. Ra, Ketinggalan zaman. aku kleru, ora ketinggalan zaman. Lah piye? Aku langsung to the point apa enenge kok. To the point. Seneng ya langsung des ngono wae. Kenal ora apa ora wis padha wae kok. Wah ya meng nekat lho. Nekat Mas niku nggih. Ya. Ayo ora apa-apa. Iya kusike alon-alon. Aduh mripate. Kaya boneka ya. Lah, Diantenan iso lintri. Aduh. Heeh, nridit ya. Kok Mbah Buyut ta? Ayo mlorok-plorok, heeh. Ngapa nek ngono kuwi? Jlengno. Ya dienteni ya. Keju Keju. kena angin. Kok tatut-tatut ngopo ya? Kendange kompak ora aku. Kanca kok ya. Endi jarene kompak? Nek gamelan iki kompak. Heeh. Ning limbuke lek ra kompak. Ora kompak. Ah nglimpekke kok.
Ya mula aja disambi omong-omongan nek urung dijenglengke. Mau ki kontene kon ngomong Mas, ora aku meneng wae oh ya. Nang kene disengeni. Serba salah ya. Serba. Awas ngidak. Ngidak apa? Kabel. Ora apa-apa ya. Yo ndak lali. Mbok pisan-pisan jenengan. Iya. Pacitan. Kene lagi suarane apik. Sarwi. Weh. Walah. Wah. Ngapa? Ora nganggo tik-tik-tik. Anak tidut-tidut kok ning mburiku ki ngapa? Aku cah isinan kok. Mesti aku amping-amping. Oh, terus? Adik-adik. Tidut-tidut wanine saka mburi wae. Nggih, Mas. Nggih, seneng nggon kenal pot. Ngopo ya? Aku kaya kelegan banget Haha. Ya mbiyen penyanyi dangdut ya. Wis aneh, Pak De. Ya tek endi? Panas. Mau. Itu cakepane iki tekan panas. Panas. Engko to. Nganggo napas. Oh iya. Panas udan. Panas udan panas. Ora laras mbok dilaras. Ora laras. Lho piye to? Iki lho karo gendere iki dilaras. Panas udan. Wadah. Beda ya. Panas udan. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Ora. Oh ya wis aku arep muni ya. Aku ket mau tok paido terus mangkel aku lho. Aku ki dalang ya udah jari ngeyel. Aling-aling capek. Ngawur, nadane dipaske. Paske meneh. Ayo ngono wae. Capek semono. Kurang dhuwur. Wis suluk maneh. Ngeyel kok kowe domongi ngeyel kok. Capek. Ning wis cetha kuwi blasuke ta? Ala iki. Aku percaya rayu. Percaya aku ya Pak De ya. Nggono. Ya. Gek wis sing mik sowa ora ono. Aku. Misowa. Bayu Pakde amane mane sampean aku ayo kowe tau diblasukke aku jane pinter ning ora percaya diri dadine diblasukke Waduh gaya jangan ndak dipercaya mah dadi sinden aku inumane banyu bene ya nek masalah joget pancen iki mbiyen lulusan jurusan tari dadi joget mesti apik ya zaman berjuang wah
Rawana karo Sinta. Sinta. Piye Rahwana? Piye? Sinta. Apa? Kowe kudu ngladeni aku ya. Aku ora gelem. Aku emoh. Raketan wedang kowe ora? Ora ana wedang. Syukur bisa. Aku urung tau ngerti wayang wong Sinta Rawana gandrung Sinta nganggo caping gunung. Sinta. Ya wis sakarepmu. Aja nganggo caping gunung. Lah nganggo apa? Rasah gandrung. Heeh. Gek disyukurke wae. Syukur bisa. Sampun.
kapiyarsa. Inggih. Caping gunung. Caping gunung. Inggih. Acara salajengipun sumene. Sumene iki arep nyuguh sapa? Ora ana ya. Ha iya entek-entekan nek nyuguh Kyai semene kok ya. Wah, inggih. Ha iya. Nggih, kula sampun, Pak. Sampun, monggo. Undur wonten Wis papan. ya, Pak De ya. Oh, hati-hati ya. Sok ketemu neh. Iya, iya, ana. Ya nek isih ketemu. Heeh. Aku ketemu rak karo dalange tok ya. Dolan ya Mas, mancing ya Mas. Heeh. Karo nanggap bintang tamu ngono Mas. Mancing kok nanggap bintang tamu. Nggo ngapa ora? Ya. Iki agana sing nuwun kembang rawe. Ya. Diaturake. Kembang rawe. Kembang rawe gedruk. Oh ya. Katur kagem Pak Lurah Triwidadi. Oh, Pak. Sapa? Ya genti Agnes ya. Ki ngomong aku kecilik nek iki Agnes. Piye? Ngomong aku kecilik. Kecilik isih SD wis nyinden cita nderek panjenengan. Heeh. Saiki kok ya isih cilik ning wis. Tar aku ki sing iso anak-anak ki cahe gedhe. Jebul cah cilik ya wis. Piye, Mbah? Mbah Jombah. Lah wangune. Mbah ki nek nang omah. Dadi iso mbah ki iso nggo tambah. Terus ten mriki napa kakak? Ya ora. Sing biasa wae. Cathak. Amen cok ning kebo apa cathak? Ngene ya Nas, lah kene ya. Pripun? Ya malah biasa wae. Bang apa? Bang. Bang to, maksude bang cara Jakarta. Cara Jakarta. Ora mbang. Bambang. Nek mbang ki Bambang. Kuwi untu, Mas. Saka pengaruh untu. Oh. Arep muni Bambang ngono kleru Bang. Oh. Mbang bangah. Jenengan wong idak-idak kula lho. Piye to, Teh? Waduh. Teh manis. Teh kental. Arep nembang apa? Kembang rawe. Iki cah cilik-cilik nek nyawang malah mare mumet di rumahnya. Mencereng wae. Lah wong kudune seneng lho disawang. Seneng. Cah cilik semua ngono-ngono iki malah saiki seneng-senengane karo wong tuwa. Nggih. Oh, muni nggih kuwi. Oh, kok nggih iki. Narai piye ngono? Ya seneng le terus joroke kuwi pura. Ora nek kula sayang tenan kali jenengan. Aku mempeng bojoku adoh. Coba nang omah kono aku terus arep mulih wae arep mlebu omah ragu-ragu kae. Bungane putune lho ya ora apa-apa to. Seneng antarane simbah karo putu. Kowe iki putuku no. Lah iya. Senajan cilik kowe iki putuku. Piye to? Angel. Ora usah nangis. Matur wae karo simbah arep nyuwun apa? Bobok. Ubar ora we. Piye? Kowe njaluk nyuwun bubuk. Upama bubuk ki ana le tuku tak tukoke no. Wong gor bobok kok tuku lho. Lho rak ya ragat to. Wong bubuk. Kowe ora kudu waton bubuk. Lah, Ya gawe kamar, ya golek tempat. Ngono, ora masing-masing turu kok ning dalan. Angko nek lha apa ya cah tipis? Oke to saiki. Piye? Gur Karim bayar iki lho. Iki nggo tuku bekakas kok. Kowe aja macem-macem no. Aku ndarani ngajani sing ora bener. Cah tipis sih. Aku nang omah diduwurke. Waduh. Dukuh apa? Hah? Diduwurke piye maksude? Diduwurke ning banjir ka aku ning wuwung ya, Mas. Pas banjir kebak ning jero omah nang wuwung aku. Dadi diduwurke lho. Darane apa? Ha. Ayo nyanyi apa? Ya. Aku ya ndak saya mumet. Lah napa to? Kudune seneng no. Seneng. Mumet. Awor putu ki seneng. Lah. Wong tuwa ki anggere didep putu seneng anak putu wae. Tambah bojo. Bojone ajeng tambah. Ditraksi ora omong wae.
Wah, gremus muni karo Durma Gati wis ora kena pisah. Kalau yel-yelan. Waduh. Ya penyanyi dangdut disucit. Ya. Nembang nggih, Mbak. Nggih, nembang. Dibawani. Memanes. Ya. Ayo isih kok. Sih meger-meger. Kaya tugu Sabtu Arga. Memanismu angut jiwa malah pengen Ngopo kuwi? Ngopo kuwi adegan ngopo? Wayang wong masih karon sing. Oh. Ning kebablasan mripate. agawe ru cite gale Nah iki dipoto tenan no. Mahrasito. Ah, ale moto kemekelen iso dak. Sesuk dadine kok ngene-ngene. kobong boten Se ana kok dia. Diono Apa? Dia. jenenge ganti Diono. Ya wis kabeh warna-warna. upama munduta rokmi ngapa ya Mbah? Karose. Nah kaya baban aku. Ora kutut manggung. Tukui. Kok urung-urung kok manuke sapa? Jak anu Mas Awi kesusu. Mau kok ya tak gawa manuk. Soale nek udan kan oleh nyope. Manuke pundi to? Manuk kutut. Cah cilik mawon. Didelekke ten pundi sakniki? Kandang. Ya santai lho. Dung tulek. Iya toh. Ayo diteruske. Kutut apa ngawu iki ndelok nang omah mek pleciwe kesokan lenga. Ah cilik ae lokal e. Wah, ameng pleci lokale kok gleleng. Plecimu genah tak petheti ming ndangak tok ngene iki. Mek ngene iki. Ale medhati calanang kok. Ah sapa njaluk sapa? Medheti kula. Coba medhetono. Jajal. Piye to le medheti? Lah ra iso to. Soale wis grogi sik. Weruh pleciku. Kula isane ngelus-elus e. Apokmu Saged kapan? mboten nek dilus-lus saged Apokmu muni kapan? mboten. Ayo.
Anu disetrika wae gak alus. Ngang wae wong manuk nang omah kok tok obak-obak. Kan mesake putere to. Ah puter apa pleci kok puter. Mau kutut malik puter. Sing positif apa? Sing nang omah pleci. Oh. Sing nang kene puter. Terus ra tekan Mas kuwi. Kok ra tekan? Ha puter roh balik mulai Mas. Ayo, Nduk. Ibarat wong numpak perahu tak senggo temanten. Ilir-ilir kaya. Wilir-ilir Mas iki. Ah iya. Tenggale anu Kanjeng Sunan Kalijaga. Wah. Ayo. Lumampah tanpa welah ing matyaning jala Temah kunjing agenjong neng paku gedruke lho saya iki. Ya iki mau ono hubungane karo aku tuku bekakas mau. Lha apa? Pagulingan. Tuku guling. Tahu. Apa to? Iki ngopo to kene? Lah kok ngene iki ya tak Wah, jan aku saya tuwa iki cuma aku saya lengket sama-sama iki. Nanti sumuk aku. Mbak Ucul. Heh? Itu Mas. Itu wae. Nah nih. oleh Sik Mas. Jame sik ya. Iya. Allah, oh jamne tuku nang sekaten kok nggalen. Emas Mas. Mas apa? Masih ono. Ah sejarahe niki jane bareng sampean niki. Niki jaman Surabaya mboten luntur niki. Kenang-kenangan riyin. Saka sapa? Lho, penggemar to? Kowe jaman dagelan Mataram. Wah, diterke ten nggen kula Mas niku. Kowe tekan sprene iki. Ha nggih, amen kari urip apa mati? Mergo mati mah awet, Mas. Ngandel ora. Anek urip tak dol. Ya ta? Ya ta? Ya ta? Oke. Mbak Ayu ku ngantek. Ayo gedruke yo. Ya, gedruke yo.
lho layangan piye? Nang ngene. Angge tarik ngono nyiruk. Kebablasan kena kene ya. Oke, Mbah. Yo. Iya. Salim, Mbah. Salim. Apa? Laru ya. Nggih, matur Oh, suwun, hadiah. Mbah. Ah, rasa damplopi dadi do weruh ya. Sip. Iya. Ana Mas. Sing nyambut gawe ya Agnes sing entuk ya Agnes Agnes. aku nang kene iki kok teturon kok. Ya ora ngono kok njur lara ati. Mboten sakit, Mas. Kowe ya joget ning ora semangat ora kaya Agnes. Ayo migol-migol barang ya. Wis tuwa, Mas. Oh. Nek aku kecepetan, Heeh. aku gampang back. Oh. Berarti kudu alon wis tuwa kuwi. Alon. Nganggo irama. Agnes sing mau kecepetan ya. Cepetan aku lombok iramane. Rangkep ya, Mas. Waduh. Dolanan apa ya? Rasa dipoto sih, Mbah. Sing arep moto kowe ya sapa dipoto ya ting pletot pisan. Elek Mas meletot. Ah iya. Esuk Ya. kenehne tukang pandi jejeke kok. Ya, ya ki diaturke meneh. Ya, ngono ya, Mak. Wis ta rasah do milih. Engko malah geblondrok kowe. Sing penting ki wis ukurane LLXX ngono wae. Ya. Iya tak sing anyar tenan saiki urung ta sing wis urung ta. Karo Mbak Iin kuwi ayo sing tengah kuwi. Ya, ya ki. Ndelingo apa ngendi ta? Oh ngawur. Ora ana ya Mas ya. Ndelingo ngendi? Tegese sok nyinden nang ndelingo. Ora. Pak. Tulungi, Pak. Oh, kuwi golek sing manja-manja kuwi. Pancen isih anyar ki manja. Engko nek wis suwe matane ora. Apa-apa Iki lho, aneh lho, Pak. Mripate matane kuwi. Karepku ku sing cedhak sak kecekele kok. Sing alon-alon to. Ayo alon. Aduh. Sik. Tak tarik sik. Aduh. Ya Alon. anu no. Lamun narik keseron. Sik, Tangan Pak. iki lho. Urung-urung kok wis. Tangan iki ditraksi. Iki nggone kok ngeres temen to, Pak? Piye? Kok nggone ngeres? Ngeres. Di sebelah sik. Oh. Ah Iki lho. sak krikile le mangan yo ngeres. Wong wis tuwa kok ya ngraga sak krikil-krikil dipangan. Wing ibarate kok. Apa ijo lak nggonku wae. Engko namu pleci kok. Wah. Cilik kuwi. Aja tok omong-omongke nek wis weruh kuwi. Isin to Lah aku. wong ketok kok ya. Oh, pleci sing nang omah ya. Lah nggih. Ora macem-macem lho. Kenalan sih nek urung kenal kok njur ndelingo. Aku ki sok ngawur ngene, Mas. Ngawur. Soale aku ki nek nang kene mesti Aku nek dolan mung ngidul terus mung ndelingo. nang kono rak kepenak to, Mas. Tegese urusane ora aku kan rembug. Pripun? Salim kenalan kok ya. Fred. Hah? Sapa? Apa? Fred. Jeneng kok kaya entut. Ayo karek duwene karekku kuwi kok. Duwene kari entut. Masih ada. Oh, masih ada. Iya. Sama jenengmu? Aku Iin. Cilik. Cilik kok kae. Lho soalnya Iin, Mas. Oh. Nek gede Oon. Ngapa? Berarti ki Oon wong gede. Nek kuwi sedengan. Oh, sedengan. Dadi Uun. Iya. Iya. Ki arep dalem pun pundi? nah, takoni lho. Kula saking Purworejo. Oh, kuwi Kulon Progo kuwi. Kok Kulon Progo piye to? Ha iya. Purworejo. Arek ngliwati Kulon Progo to.
Nggih, leres. Lah leres. Kowe ki nek karo cah Petruk ki manut to. Oh ya. Mbangane do nek karo yo limbuk. Pengakuan lebih baik. Petruk ya, Pak. Purwarjane ngendi iso nek kesasar? Purwarjane ndi, Mbak? Purwarjane. Kali Gesing. Oh, Kali Gesing. Gon duren. Duren kuwi dhuwur kuwi. Cedak pendem. Lah, kula ngandhapi, Pak. Nggih. Oke. Oke. Pun Ngerti apa? kok? Pun ngerti? Ngerti pendem ki memang pasar wedhus. Lah, nggih. Ya ta, Dus? Os. Wados. Ayo. Ata? Aku ada sedok ngono. Ora ning kono iki pasar wedhus. Nggih, pasar wedhus. Dalane kae kono kae termasuk pegunungan daftar. Kok Tanyahne labil. Wah ya. Dadi nek udan sok dalane geser dhewe. nggih. Kowe sok geser. Pokoke dalane munggah, medhun, ana sing amba, ana sing ciut. Kuwi kebutuhane dalan kok. Ning sakniki kan zamane pelebaran jalan, pun sing Tegese nek roda loro ya metu Nggih. sing nggon cilik wae. Oh, Nek roda nggih. papat sing ngombe. nek roda 6, Heh? nek 6. Nek 6 kuwi ganep nok kuwi. Kok nyedak aku to? Alah kok men dicedhaki kowe kok le wis ra iso apa piye? Iso. Iki spontan lah iki mau. Iki spontan lah iki mau. Bieh, bieh. Ngapa kok petentang-petentang? Lho, metenteng iki mesti di tangan. Ah. Nek sikil angkling deklek. Bener. Iya ta? Betul. Iya ta? Mantap. Aduh. Urung-urung kok wis mantep. Sesuk nek usum duren dolanane Mbak I. Aku wis tau mbiyen. Wis wae. Mbiyen anu lho aku ra mbiyen tau penyiar radio, Mas. Penggemar Kapan dadi kok. penyiar radio? Heh? Dadi penyiar radio kapan? Mbiyen. Ah coba dipraktekke. Wis lali wong biyen kok. Ayo. Bareng ora? Anu pemirsa, ngono kuwi misale arep nyiarke apa lho pemirsa ngono. Coba ora kok Ning ngertiku kowe biyen ya dagelan. Ayo dagelan Mas biyen. Lah kok penyiar radio? Mbane ra omong. Salaman, Pak, salaman. Oke. Ayo jajar disiarke coba. Nuwun Nek ngarso. disiarke jam piro le ngangkatke? Dadi cetrong lho. Ora. Dadi iso ndongake lho. Maksude kowe nyiarno nek Mbak ini arep nembang. Nuwun para nyarso. Atur Jawa apa Indonesia? Ah manut, kowe penyiar radio Jawa apa Indonesia? Yen radione Jawa apa Indonesia? Nuwun para biasa. Takoni sok. Radione Jawa apa Sing Indonesia? kleru dudu aku, Mas. Ah kok Cetha radio ditekoni. Nggih bener kok. Itu lho. Nggih bener ya. Iya betul. Ya ra. kowe tak bandemring lho. Heh? Radione iki Jawa apa Indonesia? Jawa to? Duh, radio ki Jawa ki kepiye? Maksudnya niku siarane iki cara basa Jawa napa Indonesia ngeten lho. Ngono cetha iki ana. Lah ngaten gitu. Heeh, wis kowe omong maru iki. Awas ning Jawa. Masalah nek dijak omong bengi-bengi cah lanang ki rada ora mutung to, Mas. Enggak. Aku wis ora gajak omong-omong aku mulai. Rasa jak omong Mas kok. Ben begak ya ben. Ayo, Nduk. Ayo. Ayo disiarke sik kok. Wah, wis meneng. Muni ra ngejak omong. Mbak Sananu dawuh. Jen. Eram aku. Mbok biasa mawon lah. Santai ya, Nduk. Teng dirine. Yo, coba. Kula kan nembang niki. Nggih pamirsa sedaya ingkang midhangetaken lelangen Mondro Wanara. Lelangen ki nglangi lho. Lelangen ki nglangi lho. Inji. Menika badhe ngaturaken lelagon nglangi. Sumangga bayi. Kak Ulo kok penyanyine sapa nek radio iki sing radio iki ra iso ndelok kok. Iki mau ki wis monggo Mbak Iin. Ora wae kok. Duh, janes. Kor kalah posisi. Sik cetha, Pak. Ya cetha kaya.
Iin badhe ngaturaken. Apa mau? Kok kurang apik to lek nyarke iki sing piye ngoten lho. Nek ning radio ki ra iso disawang kok apik elek. Lah ya maksud iki dirungokke iki ketok piye? Kok dirungokke kok kurang kepenak. Nggih, kurang penak iki. Nun purun yarso. Lho. Nun purun yarso. Atur pasugatan lelagon. Nganggo nyelongo ngono ya. Hah? Nun purun yarso dari meniku lelagon iki meniku lelagon Jawi. Kaget. Entek baterene. Ora, Mas. Nek jaman biyen rak dadak goleki kaset. Dadi suwe, Mas. Wah, iya argo nyetelku ya. Dadak tak tinggal udut barang. Garudut gawe kopi ya, Pak? Ora turu. Oh, turu. Kowe nyanyi ayo. Oh iya, lagune apa, Mbak? Yen ing tawang. Oh iya. Apa? Yen ing tawang ana lintang. Wah. Yo sak karepe lintang bulan ora. Ya sak karepku to. Ayo, bel. Menang. Wah, aku seneng nek kowe langsung wani ngono kuwi. Ateges kowe iki iso menyatu dalam pertunjukan ini. Inilah. Wah. Nek suaramu sing nyiarke tok ora pati apik. Coba aku sing nyuwara kowe sing mangap. Iki jenenge Mas. Lip sync. Ora sanggo liptik barang ras. Lip sync. Lah yo lip sync dong. Apa? Lip Sing. sync. Hah? Yo. Delek yo. Ora sanggung anu. Suarane suarane Gonku gawakno sik. ya, ayo ngapurancang. Nun sagung para lenggah ingkang dat kinurmatan. Wonten ing dalu menika badhe kapirengaken wujudipun lelagon saking Mbak Iin saking Mbak Iin ingkang pidalem wonten ing Kali Pesing. Kali Geseng. Kali Geseng. Kali Geseng ora ngawur. Ingkang pidalem wonten ing Kali Gesing Purworejo. Baikin menika suwantenipun sae, pasuryanipun inggih sae. Para penonton menawi ningali langsung menika badhe saestu adamel sengsem jroning penggalih. Sepak kok ora pas. Kok nggo melet-melet penggalih. Bapak-bapak saha ibu-ibu, monggo dalu menika badhe ngaturaken inggih menika tong setan. Robyak. Nyuwun pangapunten. Menika wau radi kebablasan. Inggih kula ambali malih inggih menika. Inggih menika lelagon yen ing tawang ana limbu. Kleru ta, kleru ta. Sik aku lagi bro iki, jebul ilatmu iki apik ya, Sik. Ilatmu iso kaya ulae lho. Kuwi istriku itu teringat ini. Oh. Cintane merga. Sugeng midhangetaken lan sugeng lelenggahan sinambi menapa kene. Cekap semanten atur kula akhir wakalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantos supen gelombang dipun peneraken. Menawi wonten puteran menika dipun cekel lajeng dipun puter. Ayo Mbak. Wong siaran radio kok nggo ngene barang. An ra ketok. Nek pile? Iya Mbak Iin. Ayo Mbak Iin. Purworejo.
tabuk Muhammad Ali Denison. Iklan. Mbok yo aja manut-manut banget to, Pak. Lah. Jenenge ngono kuwi. Ah nek ra manut kepiye? Ora iso gathuk. Oh, gitu. Nek ra gathuk, yo. Ora manut kuwi. Gathukne. Dan manut. Jadi suatu bahan itu harus digarap kita berdua. Oh iya, bareng-bareng ya? Oh ya gentenan. Oh gentenan. Aku sik panjenengan sik. Yo sapa. Jare wis ayo to nang lintang to. Wong bagus. Aku ngenteni. Aja kuwatir no, iki limbukane tak bablaske ya. Iya. Jam 4 nok limbukan. Terus gara-gara 6:30. Asline diajar penabuhku aku. Tenang. Niku dugi jam pinten, Wong? Kira 11:30. Sak durunge adzan luhur ibu. Kuat? Hah? Kuat? Dalange nek awake dhewe ya sak kuwate no. Ayo. Endi yu? Sandate. Lali wedhuse rong dilebokke ayo. Ya. Sinten? Hah? Sinten? Yukaria. Yukaria. Lenggae jenenge aneh-aneh. Ora ana wedok jenenge Yukarila. Wingi tariem. Wingi tariem saiki Yukarila. Harintem. Ya. Sontak kanwar taning raki aduh Bu, karo dodolan kelarisan ora tuku barang dulungi arek dadi pikiran to ya. Aku mah ayem nang dhuwur. Dulungi mikir. Rego 100 dadi 350. Pak, gantian ora? Ora aku wis ra gonta-ganti. Jare mau wong loro. Heh? Jare mau bareng-bareng wong loro. Ayo kowe sing isih rasa. Ya. Awe rak kurdut wuri handayane. Janji aku eleng sumadut sing tias Kang Mas ingsun prasapa apa Ora apa-apa. Oh mas aku cah cilik iki sensitif banget. lah wong ora diapa-apake kok wis kugat-kugat sinak senang Pak RT. Langit
Tiba jempolaku tiba. Ayo dijupuk terus didamoni terus dimplok. Nesu. Nesu wae. Nesu. Dagelan kok nesu ya apa? Ah ketoke kompak ning ngarep ngerah jantung kowe. Piye Pak, deg-degan Pak? Nggih. Deg-degan. Ya ora ngono. Ora, kaget. Oh kaget. Kaget. Sake temen. Agak penak-penake. Waduh. Ayo merucut. Apa gitu? Kangen-angenku ki lho. Agak mikir sesuk oleh hasil semene. Aku digetak merucut. Ambiar. Karo tengah dadi sayuta ya to. Ora do macem-macem to. Ayo dimplok. Wes. Nesu tenan iki mau. Tenan. Sempola kok kon damoni kon ngemplok. Monggo tanggaku kuwi nek gawe kaget aku 200 pisan. Untung aku dudu tanggamu. Nek dudu tangga 100. Sing ngomong sapa? Ya aku to. Nek cara kula isin nggih Pak, langsung cung. Wow. Rasa melu-melu. Oh, rasa. Ya wis. Melu-melu ketombok 100. Sapa-sapa kok arep dijaluki ya. Pon. Wes aku nang kene kur turu kok. Aja nesu, Pak. Meneng wae lara ati. Ora gelem jak omong. Ya. Tangis. Ayo dipedhot ngono kuwi ya. Ing tias. Nek ora dipedhot ngopo? Heh? Nek ora dipedhot. Nganteni Agi iki lho dalang di. Dekno aku ya manut. Ngapunten nggih, Mas. Nika namung kangge ngregengaken jane ora wani tenan. Oh iya. Ora apa-apa kok. Santai. Namung kangge gergeran. Loh, Kok nyepake pinten, Mas? genahke. Walah bol tegelan. Ora siapi. siap iki apa upacara apa? Heh? Lho, Disiapi iki apa upacara apa? lho siapi iki disuapi. Ayo didulang, Mas. Oh, apa kowe lempo didulang? Lah, nek lempo iki ditetah, Mas. Iki lho. Kata-kata itu. Tangis sing Nganteni pangrang bulan. Walah. Padu yo padu ning ora apa-apa gawani lunga. Sing sareh, Budhe. Ampun ngaten niku. Kok termos digawa apa digawa? Wah, sabar. Jangan omah-omah ki ana benthike. Ning aja nganti terus lunga kaya ngono kuwi to. Kae sandangane dikawal ya ampun. Sing sareh, Budhe. Termos. Sing empun nggih empun. Dirembuk sing sae-sae. Ngapa to jane-jane ngapa to? Walah dodol to. Tak kira ngeson. pajakke kowe. Aku mah ra nggawa apa-apa. Ora urun e. Pun. Nganteni pan. Ampun. Oh, Pun iki wae iki. Baleni. Ora. wis ra, nek wis ya wis. Ndak le diklerokke aku agak. Nek wis ya wis kok bulan baleni bulan baleni. Lah niki mau wong pun kok kan apa baleni mboten Ora wis rasa bulan baleni. Bulan Bali. Nek jamban biyen rasah di bulan Bali jirit siji wis tamat ngono nek biyen. Nek do radong. Ya. Yen ning tawa. yen ning tangan alintang wong
tekan semono kowe lemu kedanan karo aku. Oh, Mas. Ya ampun. Aku terus zombie. Wah. Ayo alon bae. Wis tengah-tengah kok. Kendel tenan iki wis. Wis lumayan. Esuk melu neh, Nak. Temu ndi? Wis apa ta ngejak? Melune ndi? Ning ndi? Nyindan. Wis apik kowe. Mbak Iin. Ya. Generasi nikah. Kari dhewe iki tak kei jamu Jawa. Ya. Ayo Pras, ngadeg Pras. Mbak Yuku. Oh iya. Tak ngombe sik iki angkatane rada abot iki. Ya ora apa-apa ngunjuk sih Mbak Siana. Iki kelas bulu mungsuh kelas terbang. Sik ngadeg kok Pras. Wes nang kene to yo. Maaf. Waduh. Ngentut to kowe. Ora ngentuk le nyepak-nyepak. Diatur silite jan. Kamu rawani ngomong lho. Ayo iki ali lambene ora ana krem kampase kok dadi. Ngentut e. Wis lo setrum. Ayo nembang apa ro plastik iki? Liwung. Ali wong kok. Oke. Ya panuwunan ya dikak. Liwung. Ya, ora apa-apa. Liwunge wis umur ki kaya ngapa iki? Ane ya padha aku ya. Pokoke tak kok dirasake. Kaya ngopo rasane? Ya, kon nek wis ngrasake iki nek wis kelakon. Ya. Nek durung urung iso. Apa to?
arek ngrasake aku. Kok nggo gelas. Lali. Ayo. Li wong iki. Iya. Engko tak ewangi. Piye kok kalah ki? Bar wae, Mas. Apa? Bubar wae. Ngapa? Kemempong ngene. Semono dibrokke. Saking semangate. Aku cilik semono iki. Ora aku sok-sok gede to. Sok gede. Lah mau nyanyi mbok kaya sing wanita lho. Apa? Ha nyanyi kok kon gegem ae. Liwong. Gegem apa? Oh, apa kok gegem kowe kok. Wah, iki bahaya iki. Wis ora arep mancing ah. Nek dipancing dipangantran lho. Wis. Besok nek mangkel ora tak pancing nek tak potas. Ya. Ya. Sabtu Buriku Pak Wondo. Wah, ngunjuk. Sapa-sapa kok ora tok bruki. ning ya gelem ta jane kowe? Ah iya. Gelem. Gelem apa ora? Aku ora mancing lho iki mau. Ning gelem ora upama heeh. Upama tak kenake iki gelem ora? Engko wae yo. Kau. Mbok yo nganggo malu sedikit lho. Kowe ya. Kapan? Kapan? Aduh, kok ya mancing. Ajare kowe dhewe. Heeh, yo. Piye? Sok sambatan po? Awak dhewe kok ngejak sambatan iki piye? Ah ngomah anti reget banget. Yo nyanyi meneh. Oh iya.
medun. Nang ngisor wae. Kok njur kaya ngono. Kene ra mancing malah aku gejala. Kene lemes kowe, wah ndekno gleleng. Mutar ora we. Entuk mungsuh wae dilokke Prastiwi saiki. Ora arep mancing aku. Ini lemes ndekno gleleng. Sabtu kanca-kancamu ana wedang barang ya. Wis menggeh-menggeh. Pun nggih. Ya. Pareng. Kuwi dicawer. Ya. 100 ngenyek. Piro kok? Kan nek tambahi wis ngenyek. Kapokmu kapan kowe? Wis yo Prativi. Obat kok. Nang ngisor doyak jaluk imbuh. Apa? Semprot ke sih ana kuwi. Wo, bar dienggo joget yo Prativi mau. Arep pangan po? Tuh modal. Apa ta? Oh, alah. Apa-apa. Kok ya kur kono tok lho. Ya wis ya. Wis ya Mbah Siana ya. Nggih. Tak neruske lakon ya sak titahe wae Mak. Ayo ngger. Teruske dhisik critane. Ayo tak derekke Mak. Tansah marma maring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimentel ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati